Kepancal. Ing donya iki ewon cacahe prawan sing aran Sri Rahayu lan racake ya ayu-ayu. Nanging tumrap aku mung siji til sing istimewa, yaiku Sri Rahayu sing omahe cedhak makom. Sri Rahayu siji iki jan istimewa tenan. Apese ana telung perkara sing njalari dheweke istimewa. Siji, ayune kiblat papat. Disawang saka ngarep ayu. Disawang saka mburi ayu. Disawang saka iring kiwa ayu. Disawang saka iring tengen ya tetep ayu. Loro, budaya. Yen pinuju joget, sapa sing weruh mesti ndomblong panyawange. Satemah si maling wurung mbobol jendela, si copet wurung nyeler dompet, si rampok sakala ngguwang clurite merga ketungkul nonton jogete. Aja maneh manungsa, demit lan gendruwo ora sida medeni bocah. Tuyul-tuyul ora sida nyolongi dhuwit merga ketungkul nonton jogete. Siji maneh sing njalari Rahayu siji iki istimewa, yaiku galake jan ngungkuli pitik angkrem. Aku tau mlaku bareng dheweke. Ngrumangsani aku wong lanang, karepku ngatonake anggonku tanggung jawab rumeksa kayuwanane. Mula aku ngawal ana mburine. Jebul dheweke nesu. Alok semu getak. "Aja mlaku ana mburiku." Sakala aku ngoplok merga wedi. Akhire aku mlayu nyingkir. Liya dina bareng mlaku maneh. Dasare ana nggon rame akeh wong. Aku mlaku ana ngarep. Jebul mak jeder, aku digetak maneh. "Aja mlaku ana ngarepku." Sakala awakku gemeter kabeh merga wedi. Terus mlayu nyingkir. Dadi judeg atiku. Arep takon genahake ya ora wani. Nanging batin iki kepengin ngerti salahku apa, kok digetaki terus. Aku njur nulis layang. Gendeng aku ora pinter ngeracik ukara, layangku ya ringkes wae. "Dik, ana mburi salah, ana ngarep salah. Aku kudu piye?" Dibalesi nganggo tembung alus lan endah kaya geguritan. "Sliramu aja mlaku ana ing mburiku, amarga durung mesti sarujuk karo jangkahku. Lan uga aja mlaku ana ing ngarepku, amarga durung mesti aku gelem ngetutke sliramu. Ananging ayo mlaku bebarengan ana ing sisihku, supaya bisa bareng-bareng ndeleng kahanan ing sakiwa tengen kita." Nalika layange Sri Rahayu mau tak takokake marang Mas Guru Dwijo, panjenengane nerangake, "Iku mengkusu rasa filosofi bebrayan. Maksude antarane kakung lan pawestri iku sejajar. Aja ana menang-menangan lan wenang-wenangan. Hake padha, derajate padha, mung tugase beda anut bakat lan kodrate. Mula kudu bebarengan tumandang ngadepi urip iki kanthi silih asih, silih asah, silih among, silih jangkepi, silih menehi lan nampani."
sarta silih rumeksa. Aku mantuk-mantuk, nanging batinku ora sarujuk karo ketarangane Mas Guru iku. Rumangsaku Mas Guru iku jebul bodho. Buktine tembunge Dik Rahayu sing gampang iku bareng diterangake Mas Guru malah rumangsaku dadi angel. Nanging gandeng dheweke guru, aku ora wani bantah. Nek pemahamanku, Dik Rahayu iku mung kepengin jejer. Mlaku ya jejer, lungguh ya jejer, turu ya jejer. Sajake Dik Rahayu ki wis tanggap karo karepku. Tegese olehku nyedak-nyedak dheweke ki aku duwe ora karep apa-apa. Jujur wae, aku kepengin ngajak urip bebrayan. Nanging seprene durung wani nglairake awit aku wedi yen ditampik. Ora ngira jebul dheweke wis tanggap. Buktine dheweke kepengin tansah jejer, ora gelem nyingkur lan ya emoh disingkur. Pokoke jejer, nonton kahanan apa-apa bareng-bareng wong loro. Tafsiran sing bener ngono kuwi. Ora kaya tafsirane Mas Guru sing malah angel dipahami. Nganggo silih-silih barang. Elek-elek olehku sekolah ki yo cukup suwe padha karo Dik Rahayu. Nganti 16 taun dheweke lulus sarjana. Aku entuk ijazah SD lan SMP. Mula sing dimaksud layange Dik Rahayu iku aku ya bisa ngerti. Pokoke jejer ora nyingkur. Gandeng Dik Rahayu kepengin tansah jejer, sepeda motorku iku ora relevan. Mengko yen lunga wong loro numpak sepeda motor, dheweke rak njur lungguh ana mburiku, bonceng aku. Utawa yen dheweke sing nyetir, aku sing bonceng, rak njur aku ana mburine, rak ora jejer jenenge. Sepeda motor wis genah ora cocok karo karepe Dik Rahayu. Mula nadyan lagi mentas sing reyen, sepeda motorku tak dol. Rugi sethithik ora apa-apa. Iki demi tresnaku marang Dik Rahayu sing ayune keblat 4. Aku njur matur ibu, nyuwun tambah duit arep kanggo tuku mobil. Ibuku takon semu kaget. Tuku mobil iki arep nggo ngangkut apa? Arep tak nggo plesir karo calon bojoku, Bu. Saurku. Ibu ngguyu sajak seneng. Syukur nek kowe wis duwe calon bojo. Aloke ibuku karo maringi duit akeh. Jane apa ora luwih seneng boncengan sepeda motor to, Le? Ngene lho, Bu, ucapku nerangake. Calon bojoku ki ora seneng yen lungguh ana mburiku utawa aku ana mburine. Karepe iki mrono-mrono kudu jejer, bareng-bareng nyawang kahanan. Mula kudu numpak mobil, aku sing nyetir, njur dheweke lungguh ing jejerku. Ngono lho, Bu. Oh, kok elok tenan calonmu kuwi. Cah ngendi? Jenenge sapa? Kok elok temen? Rahasia, Bu. Sok nek wis duwe mobil wae tak jak dolan mrene. Oh iya cah bagus, ajaken mrene. Aku ben weruh. Ra ayu to? Takone ibuku. Ayune keblat 4 lho, Bu. Ibuku sajak gumun. Keblat 4? Ayu kaya ngopo kuwi kok keblat 4? Wis, sok ibu rak ngerti dhewe. Ibuku wis ora takon maneh, mung alok. Alhamdulillah, anakku lanang wis arep
wani rabi. Sadurunge tuku mobil, aku kursus setir mobil dhisik. Supaya besok yen ngajak Dik Rahayu plesir mubeng-mubeng aku wis prigel nglakokake mobil. Kelakon, aku bisa nyetir. Kelakon entuk SIM. Kelakon tuku mobil tenan. Ora anyar nanging isih apik, mesine isih alus. Setirane isih stabil. Iki tegese aku wis bisa mujuti karepe Dik Rahayu. Yen mlaku bareng ki ora lungguh ngarep mburi, nanging lungguh jejer. Wis tak angen-angen, mengko sakwise tak jak numpak mobil mubeng mrono-mrono, arep tak jak leren ana restoran. Ing kono aku arep nglairake sedyaning atiku, kepengin urip bebrayan karo dheweke. Wis njagakake, mesti dheweke gelem, sebab wis tak turuti karepe. Yen lunga mrono-mrono tansah jejer ora ngarep mburi. Wong aku isih bingung, mengko olehku arep ngomong kepriye ya. Oh, Dik Rahayuku. Oh, aku cinta. Oh, piye? Wah, piye ya? Kok angel. Durung-durung kok atiku deg-degan. Mengko yen dheweke nolak, terus piye? Saebo isinku kebacut omong ditolak. Terus raiku tak selehke ngendi? Apa ditulis wae? Terus dikon maca. Ning yen dheweke ora gelem maca terus piye? Apa ora kewirangan awakku? Apa kongkon wong liya wae kon nekakake niatku marang dheweke? Lah yen dheweke malah nesu piye? Amarga dheweke iki watake galak kaya pitik angkrem. Yen malah muring lan muni-muni, rembugan katresnan kok kongkon uwong, kok ora gelem omong dhewe. Apa lambene kaku, ilate mengkeret, ora bisa ngomong dhewe. Ngono apa ora kewirangan awakku? Tak ular-ulir nalarku, akhire nemu akal. Gandeng dheweke iku mbudaya, mengko arep tak semoni wae nganggo parikan. Mesti bisa nyandak karepku. Njur aku kari ngegongi. Esuk-esuk aku wis macak melitit. Mobil tak starter, tak panasi, mesine sautara. Lan kanthi ati mantep, aku budal saka ngomah numpak mobilku. Atiku wis ora kena disayuti maneh. Esuk iki aku kudu ketemu Dik Rahayu ing omahe cedhak jaratan. Nglairake niatku marang dheweke. Nalika aku parkir mobil ing ngarep omah, Dik Rahayu katon gita-gita mrepegi. Aduh, Mas Kocir, mipik mobil anyar. Aloke grapyak karo ngumbar esem sumringah. Ora anyar kok, Dik, saurku. Iki mung mobil lungsuran. Lungsuran ning isih apik banget. Lah sepeda motore kae yo isih, Mas. Wis didol, Dik. Jare kowe seneng mlaku jejer. Numpak mobil rak bisa jejer. Dheweke ngguyu. Iya bener, ucape. Lah kok esuk-esuk wis mrene? Ana apa Mas Kocir? Batinku alok. Iki Dik Rahayu wis aweh dalan. Ora susah mengko ning restoran. Saiki wae langsung aku ngomong kaya rencana wingi nganggo parikan. Anu Dik, jendela kaca dicat ijo. Apa kuwi Mas? Takone ora mudeng. Maune kanca dadi bojo. Cocok banget Mas. Aloke Dik Rahayu karo ngguyu renyah. Tak sambung maneh parikanku sing luwih serem.
Suwe ora jamu. Jamu pisan godhong meniran, Dik. Suwe ora ketemu pisan nyebar undangan. Cocok banget, Mas. Aku pengen kowe bahagia, Dik. Aduh, matur nuwun Mas Kucir. Nek ngono mesti gelem bantu aku ya. Mesti, Dik. Saurku mantep, mesti gelem. Dheweke mlebu ngomah sedhela. Bali metu nggawa amplop surat undangan. Mas, iki aku njaluk tulung tenan. Wenehno undangan iki marang kancane dhewe sak kelas ing SD biyen. Mbak Martini biyen kae lho, saiki manggon ing Cawas. Undangan apa iki, Dik? Takonku. Pahargyan nikahku karo Mas Guru Dwejo sok minggu ngarep. Mak prepet. Sakala jagatku peteng. Kaya lagi grahana total. Kaya-kaya pegat rohku saka jasate. Tujune ora kebacut ambruk. Surat undangan tak tampani lan daya-daya aku pamit ninggal papan kono. Duh, aduh, aku sedih Biung, aku sedih. Tinilar wong ayu kuning kang wasis akarya wuyung, apes tenan awak mami, urip pisan tiba ngomplong. Cutel.